Ya, kayak ipul barang kayak telu berarti. Tak ajari ngonten lho. Ngene carane nggih video ki ngene iki jan piye ngene. Lho, aduh yo mama lho. Ki mbokku. Ya, wis ngene iki nggih konten penake koyo ngene kok jan ora iso nggih konten mbok lek lho. Njaluk apa, Mak? Njaluk apa, Mak? Angger rak njaluk mantu gage-gage wae wis. Urung de calon. Endi yo nge. Angger njaluk mantu gage-gage wis. Lagi golek njaluk mantu iki lho, mengke kapan bojo Cina wis dongano wae ngos wis. Aduh, Apa arep bojo loro aku kowe cita-citaku kowe. Sing sitok kae. Kir sitok wis to. Wis dongane wae, Mak. Ya, Mak ya. Mak nyeluk gelang ngene iki sing gedhe sok bojo. Dikirim kok kono. Mau tuku dhewe duite teko marai ra. Aduh. Jan sing tuwa wae njaluk gelang sing gedhe. Engko sing enom piye, Jan? Wis Dirnam ya mama ya ngalah. Yo aja ngalah, pokoke iki ilmuku ora ana ilmu ngalah iku gak ana. Pokoke sing enom njaluk tukake, sing tuwa tukake, sing tuwa njaluk tukake, sing enom melu tukake. Ilmuku wis ngono kuwi wae. Ora ana kowe gathok urung duwe bojo seneng wae mbokmu. Kowe ku sing goblok. Kowe sing mbatesi rezekimu dhewe ku ngono kuwi. Sitok tukake kabeh, ngoleh kepenak rezekine.